Iki wis tau tak critakne ning video sing sebelumnya akhirnya kesampean iki mau. Ngopi ning Kalidawer, tepate ning sanding pom Talun lek ndak salah. Waktu menjelang sore nyatu yo penak tinggi nyantai ngopi-ngopi ngono kuwi. Apa meneh ngene iki dalan ning nggonku rada rusak, ra apa-apa sing penting lek pas sore ngene iki jan po enak lek tinggi ngopi. Penake urip ning desa yo ngene iki, roh sawah-sawah ijo-ijo tanduran ngono kuwi. Sing tak demen iki kadang sore-sore mubeng-mubeng tanpa ada tujuan ngono kuwi. Ngono tok ya wis seneng aku. Tapi lek iki mau enek tujuane ngopi-ngopi bosku. Kayak emang pas langitnya jan cerah kae, tapi awan mau rada ritik-ritik ternyata mek gur udan lewat tok. Dadi lek liwat sawah iso karo ndelok sunset ngono kae. Tapi ki meng sik rada dhuwur sing ngene mergane sik jam tengah papatan. Iki warkope karo omahku paling kurang luwih mbuh 10 kilo enek apa ora ya? Pokoke ya lumayan adoh lah lek teko omahku. Mungkin lek tinggi perjalanan kurang luwih enek lek 15 menit. Nah, teko kene iki aku rada lali panggon warkope sing sebelah endi to. Rada jegugak jegangguk ngono kuwi lah kok malah kebablasan bosku. Bakno pepet karo pome. Akhirnya yo mbawa balik neh ngene iki. Lah mau ki pas karo enek mobil sing metu teko pom to. Dadi nek ketutupan ndak patek ketero aku mau. Langsung pesen kopi karo kentang goreng. Jan jos tenan iki bosku. Iki mau suasanane rada slow, santai, ndak begitu rame. Dadi nek mau enak iso dinikmati ngono kuwi karo rokokan, disumet langsung disesep karo ngicipi kentang gorenge, ditutul-tutul sambel, jos jis bosku. Terus mari ngono langsung diseruput wedange. Mbak, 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 nikmat mana lagi yang engkau dustakan. Nah, suasanane warkop yo ngene iki bosku. Iki mbuh warkop apa kafe ngene iki ndak paham aku. Pokoke sahdu ngono lho, ning sanding pom. Mbuh jenenge pom iki Talun apa Karanglo mbuh ra paham aku yo daerah kene. Ndak krasa wis menjelang surup akhirnya gek ndang digas mulih bosku. Oke, selanjutnya kita akan bikin video apa lagi? Silakan komen.